ora mangko to Yai. Yai tumenggung Mairopati lan para tumenggung liyane. Kawarwan wonten dening balang kengah dawuh Kakang Tumenggung Panrajang Sukma. Wonten dening balang kengah dawuh wonten dening balang kengah dawuh. Yai Tumenggung abot sangganipun Kakang kelawan Syah. Kang Dina samengko pinercaya kinen ngreksa katentremaning Alengka. Saged bareng negara Alengka kobong saka pakartine kethek dalek Anoman nalika semana. Water dawuh timbalane rencana Patih Raspa marang Kakang. Sapa wae ora mawas derajate dewa, ratu utawa satriya. Klebu bangsa Wanara kekesete Rama Wijaya. Ora dikeparengake mlebu ana negara Alengka, kabeh kudu dibaleke. Mekaten Kakang Tumenggung. Ya. Mula kang saka iku ayo aja nganti karo ndek gawe. Derek tindaku lumawan kon reksa katentremaning negara Alengka. Ora kek. Singkro cancung gumregut ngembat watang raposo lungsuh tanggap cocok kantaran bahu saya Sengoleno pratengan Senomat ganing palukon Senomat ganing palukon Keparat butuh karpet dewe Ono munyuk Turunyak nyanyangan kancik malah dan orang Alengka. Ayo kakek ngaku sopo aran. Kowe wani ngancik malah dan orang Alengka. Apa wis bosen urip kowe? Bosek kok. Kawit mau tak waspadake kowe mandeng aku tanpa kedep. Kowe iki apa urung tau roh ketek bagus kaya aku ngene iki to. Iya. Piye? Ketek bagus kowe dapur kuwi. Ora duwe pengiluan ngono kok. Wis saiki gaging aku sapa